Bambang iki. Ya, nang kene po ning ngendi ya sik tak telepon sik. Alah kebalik barang. Shh. Halo, Bu Bambang anakmu nggo klambi apa? Zo, iki aku wis ning ngarepan pendopo. Zo tak tekoni, zo. Kon metu anake kok ora kandhani silsilah anake. Ya ora ngerti kene parkir kene tuh ora. Itulah ya. Salah kowe meneh lah gur tekon jilbabku apa mesti. Anak Bambang lho Mbak deloken. Apike ya apik ya. Sik sebelum anu karo goleki anake tak kandhani. Iki enek pasminanya ndek Olive Hijab. Jenenge pasmina moha ngenggone padha ae karo Rijiso, padha ae karo Rindi, padha ae karo Bandul, padha ae karo Mepol. Ning go bahane sing beda deloken cerakno. Motife apik ta kandhani bedani ta. Sapa sing ngomong ra iso numpak motor tuntun tok kuwi mau tak lakokke. Ning kowe kira tuku jilbabku, nganti aku iso numpak motor yang tak tuntun urung tuku-tuku wis akarmu tegek anak sing endi kok kleru ki. Gek kono aku areng beli anak Bu Bambang.